Spesial untuk panjenengan semuanya Vita Fernanda kembali yang minta Kim Sil Kebolan. Iyo. Oh. Iyo. Nuruti ibumu jarene ra ninja ra oleh dicinta. Ayo ayo apa kaya ngene sing gelut ben gelut rusahe wong kene are nyanding tresno gala-gala wong ku ngerti sifatmu beda karo awakku iki ono apa kok kowe beda karo aku iki apa kalah nek kowe ngandani nahan asane gelisah ngendeng aku ro kowe koleksi dhewe ojo abang pindah nek kuwi ora becik Takut ya? kacang dan ikin kebondo mangan rupa kalah dupa ku ora apa pancene kowe babu nuruti ibumu jarene ra ninja ra oleh dicinta apa kaya ngene susah wong kere ame nyanding tresno pisan pindo aku percaya ro omonganmu coba saiki kowe wis keconan endingku kowe selingkuh ro kancaku caraku iki apa tume aku wong kere langsung lalai jaremu nera you kowe ora I love you jaremu nera ninja kowe ora cinta nanging piye meneh aku wong ra duwe kalah bondo menang rupaku wis selawase pancene kowe babu nuruti ibumu jarene ra ninja ra oleh dicinta apa kaya ngene susahe wong kere ame nyanding tresno